Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Ketemu lagi dengan channel Penting Upload, masih di sekitaran warga transmigrasi yang ada di Papua Barat. Nah, saat ini kita ada di sawahnya Bapak Nurnani. Rencana ning sawah, bos, cuman berhubung lihat bolone ada mupuk, yes, kondisinya seperti ini. Itu kayaknya keras ke apa itu, kayak atas oreane bosku. Hijau ini pari nih jas sih. Tomate barang bos, tomate yuk mantap ngene mbak nih. Hijau bos. Lah kuwi sing marakne melek kopine. Ngene bos penake. Lah wong isih mampir ngono kok ya dijak sarapan iki. Kok pupuk pirang sak ya, Pak? Kabeh. Bang Ipul. Gimana sih kok ya? Arep makan Ipul tak langsung gitu. Ora ya lek urung metu ngono to. Isih dipingit. Ana urung metu. Malah metu. Iki sukete rong kok semprot, Pak. Dan aku iya, Pi. Lagi kan aku langsung tak semprot. Langsung ke semprot. Iya. Kamu kok iyo. Ya tapi kok pupuk ora kok pateni ngene. Pateni. Kata atas bas bakne pupuke. Awas. Bos, kalau ini sawahnya pas di belakang perumahan, bos. Nah, yang sana itu sudah rumah-rumah kita semuanya, warga transmigrasi, bos. Berarti dulu is jasin nasibnya. Jadi ini dapat bagian langsung di belakang rumah. Iya. Pek rong sarapan apa pek tuwek narik. Ya kayak orang sarapan, oh, Pak. Pek rong sarapan. Iki per setengah, Pak, ini. Iya. Sawah nih. 1,5 hektar. Nah, kudingnya tak pupuk setengah sak. Sawah era setengah. Orang yang memupuk ini. Alah. Ya mengaku mupuk iki enak. Ya memang panas bareng nek banyu ki nek keuntungan ya, Pak. Enak lah mupuk ya nggih sendal nek enak ndak kelelep. Aduh. Yes, pokoknya enak hikmah ya emang kan. Cepet rata. Pupuk ku kemel kae. Wong disebar padha glundung arep dhewe. Wah, kemel wi barang. Dipupuk lah. Bagian awal lho. Awal. Itu yang satu. 21, bos. 21. 31.
41. Oh, plosannya 41, Bos. Bang Ibu aman? Aman aja. Ya, wes cocok pokoknya. Kene pantai lah ngono. Ini sapi mau suka delok, Ul. Burung. Cuma keluar ngarit. Berarti ngaret. Dia terus di kena sweeping Pak Nur. Iya. Ya cocok ae lek ngono. Dewangi beli. Nyegat ngene sono. Lah iya. Lah iki mangke lho aku arep tak kon ngoseng nek kangkung e. Yo enak iki kangkung iki. Weh. Sayur-sayuran yo rodok larang iki. Weh ngene Bos, iki seru ame Bos ning sawah kae. Dalanan sawah semuanya. Weh. Weh lah kok bapak ngontel ngono kae mangke bapakku Bos bane. Wih rame. Oh. Bapak mbak ning sawah es ya. Siap rame pol bosku. Laureane rajur Ora zaman nabluk kali no. ki ngerti uncale nang memplok sing ning wite beh kau di pada sana Ndelok dah banyunya teko dhewe malah penak ora nek banyu. Dhewe mupuk-mupuk barang iki penak ora ndut kok. kaget pun ora. Ibu lagi konsentrasi ngaduk ayo serah krungu wis omong. Kaget. Perdana apa iki ya? Apa? Nyambut gawe. Oh nice. Kok. Oke, siap. Gas. Tapi kok utuh-utuh kaya ngono. Sarapan, Pul. Sarapan ya. Sarapan. Pemburu panas senang. Aku tak paket. Tulung agungan itu. Soko. Daerah ngono. Gawa ke tulung agungan wis boleh. Lah kok daerah nggonmu ke nggawa laker kuwi dendak nih. Tuh golek langsung ke Pande yo. Pande iki. Kok yakinan ning nggonku emang teko suling ae wawasan wong. Semua. Tenang itu. Besok. Malam kumis itu aja. Iku kok ini malam kemis, nanti malam Rebo. Iki golek tak nganu. Nggih, apa jenenge? Banyak iki sampean duwe lakas kuwi tadi. Ora ora kepikiran kok. Iki ning Jawa sekitar 30-an ini. Mosok. Weh. Iki ben pandhegonmu. Gue iki aku ora enak ning pandhegonku nek oleh sih tak penting nggonku tak guys. Iki enggak. Nah, iki apa? Kapan-kapan ya tak konon tuh. Ayo. Sarapan no. Lah aku lho sarapan. Gonku ya tak popok pisan ngene iki ya.
Kamera umur-umur 35 ono tuan. Ngene iki lho bos, ngene wis dijak ngopi arep tani omah. Ya wis bae. Cocok lho. Kira kae. Ane mang kapan jam. Aku rong sedo. Lah doming aku tak kon golekne kangkung nang tilurok-lurok ne. Teh ya ora apa-apa nih. Lah aku tas ngeteh kok. Berarti luruk-luruk nang. Zamane bapak iki kerak-kerake sakmene kuwi mang ae. Ini kangkung berapa ya lah? Ayo kangkung itu yang orang yang udan ini to ngarep iki. 7.000. Guna ombak C apa serana? Iya lah kangkung gila gini. Coba ayo gila pol no nek kono. Dimasak pol. Urung wayahe panen kan? Iya memet lho tahan. Ora kopen. Ini kok ora enak ya? Kopen ana Yun? Limbung ya? Heeh. Kopen ana. Iya apa? Ora semar ngene. Golek tipu pupuk oleh ngono. Pupuke ora apa lho. Tempat gaduh ya. Lah ketake rong kedok. Tempat piye? Tempat hama. Ya kok tempat iki babat harus ya. Tuwek. Tak blok ae lah. Kapan Mas Abdul tak tawani lagi. Anu kangkung kolam toh. Kuwi gurih. Kuwi kok babat sik terus dipupuk dadinan. Wingi upul yasinan ning ngene kantor kowe modal pul. Iya. Nek mung karek pira siji? Heeh. Kalau 5 karek siji. Apa? Arisan. Arisan. Heeh. Ki mira? Ini 10.000. 10.000. Tapi potolane ya mape sama meh mape to. Wilayah lagi lewat sih tamelo 5 barang ngono iki. Aku 5. Nah, emang 10 barang. Eko malah loro rong modal. Wawan malah 10 mbuh modal piro. Noken ya Om. Ini seorang lah wakah leader nih. Tapi ya dan sejak bagian duit ngene iki Om. Noken iki cilik-cilik. Iya, kan mulai sing gede to sing cilik. Paling rega 100.000 lek. Cek betul. Iki awal orang yang sorong kayak. Ini sorong kan gila betul. Kok ora ni sorong kan. Aku ki demen malah nokene wong kene iki, tapi lek nggih nggo korek engko mbrodol. Lan aku kan modelnya ngene iki pas anu. Iki Rada rapet ngono kuwi. rapet mau dia ada HP. Kuwi aneh ngomong mah nek model ngono kuwi. Ya iki lagi dhewe lagi GS kuwi ya. Sampai godel wis. Ngene iki lho, Bos. Bukan padi. Takone bolone bos sing sawah wis ngene iki pokoke. Boh kerjane kapan intine penting mumpuk jane. Kerjane kapan nih? Tambah anggota bos. Dewi kue. Hai, Pak Hancip ya. Makan kue dulu. Tadi sarapan. Iya. Mana? Kula nak. Wes aku. Sontong. Amang kasuan. Ki ketua koneh wis sidor bacot le engko. Aduh. Lah kalau bos. Lah diparani neh kaya ngono ki piye? Bareng balik. Kok rajur ya pupuk saiki iki. Makan kue, guys. Terus diporan parani ae kok. Iya, rajur macet ya. Sarapan kue ya pon bae. Lah ngono kuwi nggon sakidul iki. Malah nolo-nolo kuwi. Ora teko nggonku to banyu. Panas ya yang ini. Lah iki memang ya diharap maklum lah iki.
Sawah lokasi aku pun malah gani jalan sekarang lur. Yo anda kok hiburan kuno. Tapi le sawah Abah Surono. Alah, ya supan. Apa? Apa ini mati? Tapi setiap lu mangga kabeh wong mangga srek kurang. Omong ngono aku lho ambek dari ini. Lah nek aku simpeng lek ditakoni sebelah lah tontonan lo YouTube-ku. Aku ya ngono ae lah arep nek banyu ya enek ngono tapi ya ora sampai ya penake kuwi mang Made. Saiki kan mupuk nggih sendal kan penak mek ngono wis dadi golek hikmahe kuwi. Sendal ora melelep ora. Lah iya kan penak. Tukang luyur saiki kan. Dengan loro kopinya ini nyambut guys. gawe ora kuat. Kopi. Lah ari nyambut gawe ngene iki pamen arep gawe papan. Lah yo dadi oleh ra iso ditanduri arep iki. Ya TikToknya ae sih ini. Ini aku dhuwur tapi aku kok kapan? Ngerti mati ngene iki. Ngene ati masih sekolah. Aku nunggu. Pak ini. Oh, bekas kolam buri omah to? Masih. Wae pantat ditambah. Nggon kuwi yo oke sing pantat ikan. Mari kurang banyu. Jadi sering ngene. Betul. Sing sampai rumah iki ya. Pantat hitam. Semene ngene iki. Boleh iki anu. Panas. Nggon delok nggon kuwe. Wayah panen iki. Semene. Ya apik iki. Dari potongan. Aku sing tak Mungkin iki. heran neh iki nggone panitia ngene iki lho, pinggir jalan. Iki kaya ngono ya. Iya. Ini servisnya tak cetak. Aku kok gini. Omong. Jajal tak tambur ki ora tak gelo. Ijir-ijiran ngono ya yo tak goler sini tambur bur-bur. Ngene kan rong kotakan lho kurang. Tekan jebuk kotakan tak cekel nek. Ngene iki komentare Tono karo kanaknya aku lek pokoke lek kayak wineh iki. Dikai lho aku mau. Ini piye lah nandur ini. Bodi. Lah wingi tomat iki dijebol tandur urip. Ya sebenarnya aneh banyu. Iya. Lah garing ngene iki jebol tandur ya garing dadi kripik. Dadi banyak lebih. Ini apa salah, masa salah ya. Kayak wes ini wes paru. Mangku iki dilono ki tak garu. Kene satena karo anu ora oleh. Aja kok garu mak Ki. Ora kok garu malah ora rata. Semprotan ya tak wong kok. Ora tak garu. Tapi berarti ngene apa jenenge? Sawah sing paling ngombe nek kaya sak apa berarti emang ngene dhewe kene ya. Iya. Ndak SPI Iki ombo tapi kan ya Anu parine iki ora entek ora serempak. ya ora Lek enek sing lemah. tandur panen. Enek sing jebol, enek sing anu ngono to. Iki serempak. FP3 FP2 iki bareng. Malah setahun pun terbuka. berarti ora nek aturan kene ngene iki. FP3 iki aturannya semuanya bareng nanti. Sing penting jarang iki podo ae bermain tandur. Tapi paritas beda-beda. Enek sing panen dhisik panen. Kono ki ya, aku pas rono sik minggu ngarepe to, enek sing panen. Enek sing jebol, enek sing tegas ngencepne. Iku bingung iki. Lah nek ora jebare berarti tutuk wong. FP3 iki sing penting yang pinggir jalan iki elek nang jero aja nandur wineh sing anu aja nandur wineh sing panen. Karena musim panen ora mlebu. Nek arep dieret berarti ora. Iki pas aku rono kan musim panen. Lah ra iso mlebu lumpur. Metu menjadi. Nah, pinggir jalan long panen. Arep lewat nggone wong ya ora paling ya. Pari sik ijo. Nah, jalan iki parane. Masalah kaya ora kaya kene to. Kene. Ora kerja anu mungkin ora tekai jalan di sawah kabeh. Ya kaya Sindang Jaya ngono kae. Iya. Ora nek dalane ngono kae. Lah Sindang Jaya iki cuma enek dalane cuma dhek iki Mo. Iya kaya siji to. jalan iki ora dibungkekne.
terus dipindah nggon orang video. iya Bos. Nang sawah nang ngatur kene iki kan dalan setiap 2 hektar dalan 2 hektar dalan terus ngetane 4 hektar dalan. penak jadi ora tek mangguli iya toh Kami spontan no. lek Sinda Jaya kan kaya nggone dol kaya nggone Warjaya manggul Manggul nggonamu ae Sunar motor paling ora kelaup apa. Cek nih anu, lah sing gandeng-gandeng iya. Weh, emang kok usung-usung apa itu? ketemu kok to Lah kapan kok mupuk ya to? lah perang-perang nggon to Endi sapa? lek kene nggone mall nggone Pak Marwan Oh iya deh, pas hari apa? Aku lo nganggur, tapi yo cuma ngarep nganu nggak kuat aku. Gue pupuk, nyangking pupuk nih kalau memang jangan si manja kan itu. Anu. Ini nih laran itu. anu digendong Tapi gendong, nanti nyangking era kuat kok. ya Nang ubuk kan nek timbo anu tapi yo cangkingan tapi tak timbo. Selak panas full. nek timbol hari ini yo mos nang kono Nek nanggonku tak bungkus tak Timbul memang. cangking era. Bang. Dan motor. Unjung Omae sak kilo kena. napa Iki kaya klambi cangklongan. Ini les mupuk ya. Ayo lek. Aku yo jajal. Weh, rapat, Bos. Bulan lor 6 itu 5 ngono. Tapi ya pupuke sing ora neng. Wingi aku njaluk tambah taire. ora nek pupuk Aku njaluk tambah kok ae. Urung teko. Gue kelompok barang yang dikai aku Aku saiki lek mupuk wis arep ping Aku yo omongin 4, ping 3 ngono dadi arang-arang. Sakone. Ayo lah. Aku ki sawahku 1 hektar setengah. Iya nang. Rian. Pokoknya sak sik penting cukup ono lho, Bul. Berdua lagi. Yo. Yo. Nek buku akeh iki ora tanggung-tanggung, Bul. Gua nek kurang enek-enek, Bul. Oke bosku, mungkin begitu dulu videonya. Ya beginilah keadaan kita kayak macam tadi. Tiba-tiba langsung wis pokoknya ada yang berkerumun, ada 1-2 orang begini langsung tiba-tiba. Beginilah kehidupan kita sangat asik, damai selalu bosku. Selalu mengingatkan dimanapun kita berada, jaga kesehatan. Karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa subscribe, no bos.